Kan ketemu bedas maneh kan? Ora betak keraya kon ku. Tak keraya dhewe. Mau dong, mau. Aku dikeraya. Tak kereker. Wes, gelem gak gelem kudu tak gawa. Mau ya. Gelem apa gak? Mau. Wow. Bocah nom jan duwe cita kaya-kaya ngono ku bener. Meneh sumburi iso nganakno karo wong tuamu. Ya to. Ning sadurunge budal kanggo keselamatan ning dalan kowe tak gawani sikep. Hah? Apa iki? Kon kok cilik mentik. Heh? Imut. Nyimut. Nah ya. Ngarani R yo gak iso. Iya. Laler muser. Mikir. Ya iki. Ya iki nak mikir. Leku. Iya. Ring royo. Mari metu ya. Aku gak arek nemane. Lapo? Rawame dhewe kon. Ya iya. Pendekar lu berandal. Berandal Robi. Wah. Anjay. Sing nguasai daerah kene sapa? Gak ono maneh. Preman paling kesuwur yaiku Robi. Anjay. Salah. Sopo? Sing nguasai daerah kene ya pemerintah to. Tiwas bangga-banggakno. Nek ana wong gak gelem bayar pajak, eruh hukumane apa? Tugel dase. Keprok. Bres. Salah. Nek ana wong gak gelem bayar pajak, dihukum to mbare polisi. Tapi aja sampe dihukum, didongakno ae. Wah. Aku tidak ero. Winginane ana arek nanggone buk petang polo. Iya. Tak parani jen kok meneng kabeh to. Iku wis biasa. Turu. Do diobong. Dagelan gojlo. Onro wingi tambahno lapangan. Lah apa? Son horeg. Oh. Rame bek wong penonton full. Wong kampung padha tawuran, kepruk-keprukan. Woi, Aku teko buyar. mergo wedi mbare awakmu to. Udan bledek. Wah. Kasih do wedi lah. Kasih dong. Bos. Apa Beneran rek. Ngomong petuk kon nang kene. Duitku nang balekno. duwe apa? Lho, duit apa? Duitku lho balekno. Lah kok mbok delen ndi ku mang? Duitmu gak ono ta? Gak ono. Mbok delen ndi? Tak kelen ndi yo? Lho. Ya apa sing kan? Lho. Lho, duitku balekno mok gawa. Duitmu gak ono. Gak ono. Nang ndi? Nang ndi yo? Lah iya. Bingung iki. Lho, utang balekno. Oh, kon nagih. Saiki ngene. Apa ya pantes? Aku ngutang nang ndi? Nang omah, Nang omamu. Nagihmu nang ndi iki? nang dalan. Apa ya pantes? Apa ya ilok kaya ngene iku? Kelakuan kaya ngene iku aja diterus-terusno to.
sik ta. Sing duwe iku aku. Kon ta? Lah aku lha apa mau oring-oring? Oh, kudune kon ya sing muring-muring. Yo iya. Ya sing muring-muringen to aku to. Muring-muringen gak apa-apa wis. Uring-uringe wis montekno dhewe. Wah ya apa. Lah aku kate gak nyaur kate lapo. Tak lapor polisi kon. Nglaporno nang polisi. Tak lapor polisi. Lapor nang gone polisi ku kudu ndek nganggo, kudu nggawa bukti. Nek kon gak nggawa bukti wah dihukum dhewe kon. Bukti wis ana, aku ngomong ya iso. Wis, lek kon anjen iso lapor nang gone polisi, ayo dipraktekno. Aku sing dadi polisi ini kon sing lapor. Ning awakmu njaluk polisi sing modele apa? Sabar, awas, utawa bijaksana. Kabeh. Lho kabeh situk-situk goblok. Yo kabeh. Wah, lek kabeh iki bingung aku. Kabeh ku gentenan. Ngono lho, Bos. Kon njaluk sing dhisik. Sabar. Oke. Wis ah. Wis. Tek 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 tek. Krek. Lah apa mbok keplak iku? Tek tek tek. Ngono lho sing banter. Ngono. Ya, Kok Selamat pagi, Pak. pagi. Ada apa? Mau laporan, Pak. Laporan. Perihal apa? Pelihara utang piutang, Pak. Wah, jam sekian masih pagi, mbok ya sarapan dulu. Kita sarapan dulu, beli kopi, nanti tak belikan. Ya. Ya. Pak, polisi iso tangi turu ku sarapan, Pak. Lah kok jare sabar. Kok sabar aja sabar-sabar nemen, Pak. Ayo sing balik sing liyane, Pak. Sing iki, sing apa? Kon njaluk apa maneh? Sing awas. Sing awas. Iya, sing awas. Berarti tegese aku kudu melihat kejanggalan opo ae tak libas. Libasan, Pak. Oke. Di sini kakek ngomong, Rek. Selamat pagi, Pak. Pagi. Siapa kamu? Maling ya? Maling ya? Kurang ajar datang ke rumah polisi. Maling kamu? Pulang. Ojo nemen-nemen. Jare awas lah keraimu mencurigakan toh. Apa pikir aku iki maling ta ya apa? Lah potonganmu iso masalah. Kon njaluk sing apa? Sing bijaksana. Oh, sing bijaksana. Kok Oh. wong ganteng kok kene bisa kok maling. Iya, kentani kan. Kon sido lapor tak gandem ya. Sito, jadi polisi aja emosian ta. Bijaksana aku iki. Yo, bijaksana. Tegas. Selamat pagi, Pak. Lagi ada apa? Mau laporan, Pak. Laporan perihal Utang piutang, Pak. utang piutang. Kalau boleh tahu, adik namanya siapa? Nama saya Wanto. Oh, Wanto. Saya cari berkasnya dulu. Oke. Pak, Hah? kursi, Pak, kursi. Kursi, lapo. Sing ndukur bae gak kiduk. Kursi nggih. Aku iki goleki berkas, kowe iso mbok garai iku lho. Lah nggih sing ndukur bae sampean gak kiduk kursi. Namanya Wanto. Wanto. Ah, Wanto. Perihalnya utang piutang. Nggih. Yang utang kepada adik Wanto siapa? Robi, Pak. Robi. Siapa? Kursi ini gak sih, Pak? Wis gak usah. Dalam badannya, Pak. Tewan junjung, Pak. Gak kanggo. Gak kanggo. Perihal utang piutang. Utang piutang, Pak. Nah, yang utang siapa tadi? Robi, Pak. Robi. Utangnya berapa? 150, Pak. 150. 150, Pak. Janjinya berapa hari? Janjinya itu 2 minggu, Pak. 2 minggu, tapi belum bayar. Tibanya sampai sekarang loh. Wis kok tibanya sih? Apa itu? Apa nih? Apa jenengnya? Itu. Ternyata Oh iya, ternyata itu, Pak. Sampai semini, Pak. tidak membayar. Tidak dibayar-bayar, Pak. Wah, itu namanya kalau buktinya ada, pasalnya berlipat. Mereka apa? Itu tadi penipuan. Sudah ada, Pak, berkas-berkasnya. Oh, ada buktinya. Buktinya enten. Pasalnya berat itu, Dek. Sekitar 10 tahun penjara. Wajib dihukum Robi itu. Jelas hukum ku ya, Pak. Benar. Sekarang Robinya mana? Robi. Robi. Kula celuke, Pak, nggih. Nggih. Ayo. Apa? Kon celuk polisi. Lu kon mentolo to, mbok laporno temen to. Ayo melakukan polisi. Nang polisi. Halo to. Pokoke polisi nang kono ya. Iya.
Polisine nang ndi kene, Mang? Lah iya nanti kan jaring ngapurno aku. Kon iki jaring ngapurno aku di polisi ne. Oh, jadi polisi, Mang Celuk. Wah, lah Wis aku jadi polisi. kon dadi polisi. Aku sing dadi awakmu. Yo, kono. Langsung ae lapor. Oke. Selamat siang, Pak. Selamat siang. Baik. Di sini saya mau melaporkan, Pak. Oh iya, mau melaporkan apa? Ini, Pak, saya kan Wanto. Saya punya teman saya ini utang kepada saya, namanya Robi. Oh, namanya Robi punya utang sama sampean. Iya. Sebentar saya cari berkasnya dulu ya. Iya, Pak. Wah, nek. Gak ngono sih, Pak. Lah aku ya men. Mejo cukle, Pak. Ini ku sampe kate ojol, Pak. Walah. Lah, ini Pak, saya ini dia punya utang kepada saya. Oh, sebentar. Nama kamu siapa? Ini Pak, Wanto, Pak. Wanto. Sebagai pihak pelapor. Oh ya, Wanto. Alamat? Oh, ini Wolo Kesamben Jombang, Pak. Wolo Kesamben Jombang. Provinsinya mana? Provinsinya ini Pak, Kalimantan. Di Indonesia banyak loh Pak provinsi, Pak. Kalimantan apa? Kesamben. Loh, kecamatannya Kesamben. Oh, Kesamben. Provinsinya Kalimantan. Ya Jawa Timur sih, Pak. Sama ini gendeng dah. Goblok kalian. Polisi koclok sampean iki. Apa rek? Jombang yo Jawa Timur, Pak. Jawa Timur Kalimantan apa provinsi? Pokoknya Jawa Timur, Pak. Jawa Timur. Nggih. Jawa Timur ta Jombang? Jombang ini ku kabupaten. Oh, oke. Ini yang dilaporkan apa? Ini Pak, perihal utang piutang Pak. Kan teman saya itu siapa, Robi itu nggak mau bayar. Oh, utang piutang. Robi gak mau bayar. Ya. Pak, ini tak cuklek iso apa ini Pak? Tak cuklek Pak, tangan Pak. Ojo. Tangan iku mek sitok iki titipan. Nyapluk-nyapluk Lah nek tanganku mau cuplek aku. Kamu lu kan main badminton nah nyapluk-nyapluk. Poli. Wis Pak, itu Pak. Utangnya berapa? Utangnya 150. Wah, 150. 2 minggu gak dibayar, Pak. 2 minggu gak dibayar. Sekarang sudah berapa lama? Sudah hampir 1 bulan, Pak. Sudah 1 bulan. Ya. Buat nempur ya, Pak. Oh, nempur. Iya. Kamu gak dapat bantuan? Nggak dapat. Wah, pemerintah itu gimana pemerintah? Tonggo-tonggone tok iku, Pak. Tonggo-tonggone RW tok. Oh, jelas dulur RW nek iku. Nah, iku, Pak. Makane awakmu kudu duwe bolo perangkat. Iya, Pak. Cek oleh bantuan. Aku gak ngerti bantuan, Pak. Utangnya Robi lho, Pak. Sabar. Iya, saya saking ini bedodoknya hati saya. Apa bedodok? Yo jengkel iku lho. Bedodok. Iki hatiku lho. Kok pikir godhok banyu bedodok. Yo apa godhok. Ini jeru ini kasusnya. Oh iya, jeru, Pak. Kalau hukuman bisa sampai 10 tahun. 10 tahun, Pak. 10 tahun. Ya Allah, Pak, wong perkara duit 50, Pak sakno. Tapi ini juga bisa di jalur damai, juga bisa jalur hukum. Tergantung kamu mau pilih yang mana. Ngene Pak, aku eling-eling Robi, ku anake wong gak duwe, Pak, aku. Wis tak ikhlasno, Pak, tak sakno. Damai ae, Pak, Bapak. Damai. Ibune iku kencing manis, Pak. Wis ikhlas ae, Pak, wis 150 ae melok tanggapan ya, Pak. Super yo. Yes, Pak. Damai, Pak. Ibune yo ayane barang jere. Bapakne kencing batu, Pak. Mula Robi gak stres saiki. Apa, Pak? Ya terus duwe gak sahur. Ya apa iki ngono sih? Ya apa rek ngono aku malah jalur damai. Wis perkara masalah iku to. Engko disesekno lek awak dhewe maring berandal. Paham ya? Oleh duit tak sahur. Mula dina iki aku iki seneng kon ro anek Wak Lurah. Anak lurah sing wayu iku. Wahyu. Ginu-ginu. Aku ambek awakmu kan padha senenge sih karo anak Lurah iki. Ayo digeroyokan. Sopo sing gelem barek salah siji awak dhewe. Wah, sing jelas aku tetep menang. Ora ngono raimu koyo bedes. Ka iso yo ganteng aku. Rupamu kayak sikile bedes. Lho. Lah cik padha bedes. Lah.
Ya opo? Aku mbek awakmu iki dulur. Dulur. Mak awak dhewe ku ya bedes. Gak ngono nek bapakku lotong lah. Lah kok mbah iku ae ya kok Mbak yo yo bedes. ingkong. Lumba kingkong. Gak ngono ne. Bojone mbal obat lamuk. Obat lamuk kingkong ya. Saiki wis diganti autan. Iyalah. Wis Pedhot. pokoke awak dhewe kudu golek anake Wak Lurah sing ngowahi. Oke. Oke? Oke. Biasane nek Wak Lurah liwat nang gone kene to. Iya, dinteni ya. Dinteni to kene. Oh, Iku. Lha iku. oh iku areke ta? Lho iya. Lah kok sikile papat? Oh, sapi. Oh sa. Oh iku lah areke lho. Ya. Ya iya iku. Putih areke putih ku sih. Lah kok bune dawa? Tuh banyak. Banyak. Lah iki areke. Oh iki to. Niki arek-arek gak kelemutan aku kok nek ono sing nggodho piye. Kan ketemu bedas maneh kan? Ora beta keraya kon ku. Tak keraya dhewe. Mau dong, mau. Aku dikeraya. Eker-eker. Duh, Guyu. dia nangis goblok. Lapo? Kamu serem, Mo. Yang tanya tak omongane. Wajah kita memang serem, Dek. Tapi hati kita Hello Kitty. Badan kita memang putih, Bu. Badanku memang bodyguard, tapi hatiku body lotion, Dek. Lembut laan. Apa man? Apa? Yo. Rayu. Gadis. Anjay. Anjir, ayu banget, Rek. Anjay. Godain kita dong. Kuwale, ya aku godhon. Iki ini sing budo iku. Goblok kon. Kon iki goblok. 1 tambah 1 berapa, Dek? 2. Lu pinter. Pinter. Grek pinter, Grek. Dirayu rek aja dibadheki kon iki guru les aku niku. Ngene lho ngerayu iku. Adik. Iya, Mas. 1 tambah 1 sama dengan berapa? 2. Oh, salah. Lah apa? 1 tambah 1 sama dengan aku dan kamu. Ngono lho carane iku. Ngono ya. Iya. 20 tambah 30 berapa? Yo akeh. Lu pinter, Dek. Oh. Keloan. Pinter, Dek. Aja dibadheki akeh. Kon iku kon mang piro? 20 tambah 30. Ngono-ngono sih arek iki gak tau sekolah goblok. Oh, iya. Aku lulus. Wis lulus kelas B. Oh, B apa? Kon iku golongan darah B ku. Kelas aja ngono. Ya, apa ya? Dirayu apa nyanyian. Nyanyi ya? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sing romantis. Romantis. Gare kemecer goblok. Sing romantis. Menengok. Piye, Man? Sing romantis. Sing rahmat. Lagune. Gundul pacel kembelengan nyungki wadukel kembelengan. Keliru, aku sing joget. Ta melapo ngene-ngene. Kang ngono sih mbok nyanyeno gundul-gundul pacul romantis endi? Aku eling gundul mbok. Sing delodrok iku lho. Kon eling gondol mergo pengen senengane ngene-ngene arek iku. Iya. Blunat. Nyanyi sing enak. Pertemuan yang kuimpi Asik. kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Aduh, gak kuat pupuku. Enak iku, ya iku sing rayu. Rayun nyanyi yo. Dik, itu Itu apa iku? burung gelatik digawa wewe gombel. Cakep.
Kamu cantik. Iki koyok gembel. Iya, bener. Iya. Bener. Iya. Iya. Kon sing rayu lah apa aku iku? Burung emprit. Burung puyuh. Teblok. Dek gak duwe arek iki. Gak duwe. Kak. Ya kene mesti guyu tok. Ya. Wis ngene, Dik. Aku bare awakmu iki seneng. Lho sampean lho sapa? Aku lho gak kenal, ye. Lho. Ye. Grandal terkenal nang gone kene sing nguasai daerah kene, Dik. Jenenge Robi ya. Robi. Robi. Iki Aku. Sule. Siapa jenengmu? Wanto. Wanto. Nang ngene iki Wanti. Heeh. Kan rambut dawa gak koyo grandal yo. Aku. Kon kok Agung Juanda. Kok ben sampean sih daripada aku. Makanya aku mlaku rene wong gak sing wedi. Acek. Mau mas. Foto kamu koyo tulang adakno. Iki kudu digawa nang gone gua apa mang jarene. Oh, gua Mary. Gak gua Mary. Pokoke inti kudu digawa nang gone markas to. Iya. Gelem gak gelem? Wis, dino iki kon kudu gelem tak gawa. Lek awakmu gak gelem, oh tak paksa. Heh. Oh, jorok. Lah apa sih? Sano rek. Ngit. Apa? Bapakne lu nyowengit. Oh, bapak iki. Bapakne nyengit. Sing bojone iku lho. Sing bojone yo nyaweng sing wedok iku. Oh, lek muring-muring oh rambute wabang. Lho kok iso lho? Lah disemir iku. Take. Mosok kakek manas keduk wedi, Cuk. Kok ya keduk wedi ya? Saiki wis terbaru wonge potongan lanang. Oh, lu tomboy. Ganteng ngono saiki. Gak kudu kate dadi Batman ah wong iku. Wis, gelem gak gelem kudu tak gawa. Ma ya. Gelem apa gak? Nah. Wow! Timbangane susah aku tak ngitung guys. Ireng-ireng nok Tegalan aku ganteng kaya Deni
ya apa sih? Mbok muka pakano macan. Lah sampean mang budal gak mule-mule. Iya mek macan tuwa. Dipangan gak mati mek macan nom krus mati goblok kon niku. Ya babas sih, sampean salahe gak tau mule. Ngerti ya nak, mbok gak mule ku gawe cukupi butuhanmu mangan, sandang. Ya. Oh iya, Sampe nangis model ndi sih, Mbok? Ui ai, Kon gak ngerti TikTok sewekku langsung. Kon delok TikTok ta? Heeh. Lah ono lagu teko Thailand iku. Ui Aja maneh TikTok ngade mangane kangelan lho, Mbok. Kok TikTokan iku HP-ne sapa? Kon iku cik kurang ajare gak jelas. Nunut warung wifi. Nunut. Heeh. Dadi nang wifi gak duwe HP. Kok nek kono ana wong dolenan HP jengongo ngene ndelok. Gak suka. Lho, gak suka. Seweke makmu udah kabeh. Masalah. Aku mari disendekno. Mari disendekno. Disendekno nandi sampean? Nang wit tebu-tebu kono. Lho wong nak. 20.000 wong papat. 80 oleh dina iki. Oleh 80. 80. Tapi kono wong 20. Lho, 20 wong. 20 wong. Iku apa nyendekno siji-siji ta ya apa sampe 20? Bareng tak tempuh dalam waktu 30 menit langsung kelar. 30 menit kelar. 30 menit kelar. Tak kempit kelek, tak kempit buku. Kok sak ben kempitan iki digawe ya? Wis coba bakas ngono. Adik-adikmu ku nandi? Lha lah ya, Mbok. Kakakmu nandi, adikmu nandi? Aku Kon sing kebacut ku ya kon. Apa? Kon selalu dolen ambek cacakmu Mail. Adikmu sing kaya tegesane rokok iku gak mbok jak dolen. Apa? Arek iku nek dijak dolen nangisan. Kok ruame tak ngono ket mangi lapo ae. Mbok matamu ah. Lah opo lho Gambok? Saiki zaman modern mama. Oh, Mama. Bunda iki ya. Tak wasno sampean metu kok jaba kok mlaku seweke kurat kare ngene. Wah, mbok balon iki paling. Jarare. Congok kon niku. Kon iku mbok iku gak mungkin. Lah tak maksud kok kono mbok ngene mlakune. Ya apa ya? Ya apa ya? Ya apa ya apa? Seweke kurat kare ngene. Aku ndok ngono sok ngene. Mbok balon maneh iki. Kon niku cek kurang ajare. Kon niku dulur suwek. Heh? Uwek. Kon niku dulur lekrek. Aduh. Sampeyan iki dulur lepek. Kon niku dulur tuwek. Iku baru benul. Iku baru bentul. Iku baru betul. Lah, Betul, Mbok. betul. Betul. Kon mendelok mbok nandi? Lho tak saut kok ngono sret. Lho, mbok kan seweke kurat kare aku yo ngono wedi, Mbok. Mbokmu kecantol tebu nak. Lah apa sampe sebut tebangan niku? Ana tebu sogolan tak lungguhi nak. Terus? Aku eling gope bapakmu. Ngene bapak ya lincip ngono, Mbok. Oh, lincip bapakne bundel. Ngene bareng tak lungguhi jelem. Krepes. Krepes matamu ah. Krepes iku koyo kon mangan peye ae krepes. Ngene bapak ambek ngene mbok iku padha ta gak? Ya ampun, Dek. Ya ampun. Kon iku tak lairno teko guwa karbaku. Aku bayangno, Mbok. Bayangno piye? Mono sogolan iku mlaku bayangno. Gelani sogolan dilungguhi mbok. Wong ngene mbok koyo ngene bapak. Apa ndonge gak krepes ngene, Mbok? Kon ngerti ta nggone mbok kaya nggone bapak kon tau ndengkek kon berarti. Tau. Ndengkek posisi apa? Aku ngene. Ngeleki mbok ya. Dolek iku gak ono. Tak buka mbok tak intip nang selabuhe tak intip. Lu ngene mbok padha ambek ngene bapak. Sampeyan dhewe cak yo. Masalah.
Ya gak mungkin padha, ya gak kira manak. Gak mungkin aku duwe anak 3 sampai 3 mek gak koyo ngene lho. Nggone bapakmu ku seje ra. Piye, Mbok? Perkara penceng ambek kenceng iku seje. Arah hadape seje. Sembarangan kok gak ilok ndeke emak. Kon iku ya apa? Kon iku dulur metel lho. Ya, kaya ta. Itu lah. Dolen oleh lagi. Anakku rek. Adekmu. Adekmu. Iya. Kau ngerti jenenge adekmu? Ro. Iu. Adekmu tak jenenge UI ae. Oh, jenenge kuwi ae. Ya apa jeneng kae? Ana bapak. Sanalikane lahir nak, tak jenenge teko musik Thailand. Ya apa? Liyane kan musik Indonesia. Indonesia aku. Makmu iki ngrungokno TikTok Thailand. Ya apa? UI ae. Tah. Kon napa mek cacakmu diapakno? Kon dadi jajolin ta? Aduh. Apa nak? Tenang. Karo. Kon dadi jajolin anakmu nak? Iya. Ambek cacakmu ngae. Ambek Ngere ya Allah. Wis lho. pakai cangkem iki. Ambek cacakmu galing. Iya, aduh kecocok. Kecocok. Cacak apa? Cacak apa dak? Kecocok. Kecocok ngene sampean mak. Kecokrok gombunggel. Oh, kebugal. Tadi kon gak dijajolin nak cacakmu dak. Iya. Kurang ajar tak senenane anakmu. Iya. Adek aku jajolin. Iki bongkol iki, Mbok. Mbak sampel. Lah yo, anake diwalik lho. Tak tambah aku yo ah. Apa yo iku? Tuh, kan di Karo. Selingan. Sir. Iya. Aku tau dolanan yoyo. Wah, Sampeyan tahu. Tahu, kok jauh tau dolanan yo. Ya apa ya, Pak? Wet, nyantap mataku. lah ya apa bare? Bentang mombol. Lah apa nak? Aku baru jadi kancaku. Wis Bapak Mbok buah nyare iku. Wis gak dulur-duluran gak apa-apa. Iya, ya. Apa ben metu dolen boleh Nangis. Boleh nangis. Nangis. Kita nono apa matane arek iki? Lah iya. Kon lha apa dolen mulai nangis, mulai nangis. Aku jadi kancaku. Iya, Syukur aku. Syukur. Menengo. Kon diantemi kancamu ku masalah ya apa? Bukan. Gila aku. Kon masalahnya apa diantemi Lah kancamu? kok tidak dolen ya? Kon gak dicak dolen. Iya. Kon dadi cacak iku ya apa? Kon mek gak iso dadi cacak. Leren kok dadi cacak. Terus aja apa, Mbak? Dadi gendeng kon. Iya apa sih? Adekmu bendole di larani kancane kon meneng ae. Ya gak meneng ae. Atene arek iki rada ndablek. Kon ndablek. Ndablek arek iki, Mbok. Sumpah. Ah, buktinya aku diceluk guru BP. Kok tangi kancamu wedok sampai pedhot kok apakno kon? Loh. Kon nurut sapa mek kan nurut geranganmu kon? Nurut bapakmu kon. Sumpah enggak. Bapak piye gendane mek mbok kotakku sampai kebulet pedhot. Kok nangis sapa sing kok gawa? Duh, kota siapa? Nangis sapa? Tak kancaku. Ya. Lah kok guru sing ngono iki lho. Ya bapak. Bapak kon ganteng kok ya. Iya. Timbangane cacakmu mae lah mek cacakmu galih. Sembarono gantengan aku kok, Cak. Cacak-cacakku. Apa? Ganteng aku. Kon ngene ganteng. Iya. Rupamu kok gedhe ngono kok Kon ganteng. iki anak telu nak sing rukun, ana ukurane dhewe-dhewe. Nomor pertama Cak Mail, anak pertama. Anak kedua Galih. Kon iki sing terakhir anak haram, Ron. Cepat. Kok kono sing guyu sih rek. Gak suka sih. Pas aku melempem. Enak rambang. Meneng wae nak. Kok iso aku anak haram? Kon kakean leles. Wis meneng wae.
Maksudmu kumpul wong telu iki sing rukun dulur mek telu. Ayo sampe tukar-tukaran. Mbak iku wis pegel dolekno pangan kontare wangi ngamen barang ngono ku kok gak ngerti. Oh iya. Tadi sampe aja sampe ngecewano atine wong tuwa kaya apa. Nikoni kuwi sorone. Oh iya. Ah kasep tabuane. Kono sing iso. Bekti nang wong tuwa aja isi-isi nang wong tuwa nak. Kowe iki wis tuwa kae iso ngingoni iku. Karepku ki golek pangan dhewe-dhewe nak. Golek pangan dhewe-dhewe piye, Mbok? Ya maksud kon wis gedhe. Apa iki kali tuweke njakno biyen kon sing tak dolekno pangan. Mbok saiki dolekno pangan nak mbok tak leren pegel. Oh, iya, Mbok. Kok mosok kaya ngene to nak? Iya, Mbok. Aku mari ngene ambek Caca ambek Adik tak golek penggawean. Tapi Mbok, aku sakjane kami semua ini kepengen merguru dhisik. Kon kate nang nak. Loh, golek oleh-olehmu tak gawe nyambai. Ngono ta? Iya, Mbok. Sik tak. Hop. Ah, tabuhane kuno. Waran kuno tabuhane presiden medek. Piye? Ayo, tabuhane wong sedih kok ditabuhi sedih. Tambah sedih ngenes. Ayo cek. Ayo. Karepku ku ya apa nak? Lho, iku tabuhane lah apa kon jes. Iku lho, panjang iku ono. Jes. Kon karepku iki mbokmu kasih to nangis. Iya. Eling jarak jamane mbokmu jarang. Iya, mboknya jarang. Jamane mbokmu biyen kenal Pakmu nang bantengan nak. Mangan Pak Jono ditabuhi bantengan. Tapi ben dadi apa, Mbok, nang bantengan? Ya bantenge goblok ngono kuwi. Sing rukun ape dulurmu nak? Iya. Dulur iki mek wong telu. Aku iki duwe dulur Pak Demu. Gak usah megurunan nanti nak. Pak Demu wong setri mondor guna. Sekti mondro. Mondro Siapa ini? Aduh, Pak De. Lunyu, Pak De. Iki yang ngemis tekon ndi lak ngono. Ayo matane kula. Sapa, Mbok? Mbok gak kenal. Sampeyan sinten? Sampeyan sinten? Aku Mbah Bilang. Bilang apa? Bilang apa? Sak bilang-bilange. Lah, Kabotan iki lho, Le. apa? Mari teko supermarket. Lonjor. Apa? Jamane kerajaan iku supermarket gak ono. Sing ono. Super kampret. Aku mau super kampret, Le. Cak, Heeh. sampean, Cak. Ya iya, Dek. Wis suwe gak kepenak. Kebener iki apa sih? Wis suwe gak kepucuk. Wis suwe gak dicucuk. Wis suwe gak dimut. Wis suwe gak dintuk. Alamu wis tau dintup. Gak tau, Cak. Tenang. Loh. Pengen anakku harus dintup ngono. Dintuk sapa? Puter-puter. Tapi mulai dipongor. Walah, Cak, sampean tak seger kuwarasan yo, Cak, sampe jek urip aku jek urip. Oleh pengestumu kalis ing sambikala. Selamat, Mat. Mas. Suarane ono ekone. Iya. Iki sapa, Dok?
Iki ta, Cak. Heeh. Malah, Cak. Sarono sampeyan iki pirang-pirang tahun gak ketemu aku. Sampeyan meguru nang gunung. Pucangan kono. Iki anak-anakku kabeh, Cak. Nduk, anakmu lanang kabeh, Nduk. Gak lanang ya apa, Cak? Aku anjen wedok, aku gak kepingin kecantikanku tersaingi. Aku makano duwe anak lanang-lanang kabeh, Cak. Iki anak pertama jenenge Mail Sukoco Ngadekan. Sing situ. Sing kedua Gale Antakusuma. Lah sing iki, Endi? iki cuwil iki. Endi arek? Iku lho, Bang. Iki. Iki anak paling terakhir iki, Cak. paling terakhir. Bungsu. Bungsu ku anak terakhir. Iya. Menengo kon tak keplekno konku. Lho, Lah, Uripmu yamun-yamin di anak gede-gede kok gak duwe, kok gak dipikiran nyambut gawe sih. anjene kesalahan wong tuwa, Cak. Anakku Mail Gale ambek gepeng Turki Ma iki yo ngene iki manja, Cak. Lah saka cita-citamu le kabeh ya apa? Iki lho ngomong karo Pak Demu. Hah? Ngomong karo Pak Demu. Ojo nyeluk Pak De, gak musim angkel. Oh, angkel. Bahasa Inggris angkel. Angkel lho. Angkel. Kula nggih. Kula nggih kepingin nyambut gawe. Nanging kula kepingin meguru riyin. Kepingin ilmu sing sakti damel nyambut gawe. cocok bocah nom yen duwe cita kaya-kaya ngono ku bener. Meneh sumburi iso nganakno karo wong tuamu. Ya to. Ning sadurunge budal kanggo keselamatan ning dalan kowe tak gawani sikep. Hah? Apa iki? Aja diseneni, Cak. Iki anakku paling ganteng dhewe. Iki mek diseneni nangisan awake panas. Iya panas lho. Nek gak ro sikep iku supaka. Kabeh mau jange tak gawani supaka. Hah? Apa itu? Supaka. Aduh. Gak ngerti. Pak Demu kate stroke. Apa? Apa? Penak nyawa cek genah tak ngandani arek nom-nom kok jane Pusaka. Piandel pusaka. Pusaka kok Sikep. supaka. Menengo kabeh, wasno mendelik aja ambekan. Mate. Blak. Pak De. Tolong peng, tarik peng. Peng, Tarik peng. peng. Peng, Bolali ini kabeh. Aku aku. Cuy. Sing hormat sampe Pak De, Nak. Hormat. Hormat. Ya. Iki ngono peng. Supaka iki. Nek Pusaka, dinceng mbek Pak De. ya pusaka iki. Pusaka. Nek dinceng mbek mripat kutok. Nek dirungokno budhek. Nek diambu growong irune. Nek gak simbah sing cukup gak iso. Iku jenis pusaka napa? Wah, delok dhisik. Aduh. Nyokot. Nyokot. Nyokot terus nyokot. Iki pusaka apa kepiting? Cetak dulu Pak De. Kenapa? Petik. Ya anak petik. Main. Nggih, Kowe Bapak. sing dulu mar bakal tak kei le. Nek madhep ore. Madhep. Siji loro telu tapan ono le. Niki arane napa, Bapak? Petis. Petis. Iki keris ono jenenge. Keris. Ono jenenge. Jenenge apa? Sogo ontong. Lho. Apa sebabnya macan sogo ontong? Sogok niku napa? Dincepno. Nggih, ontong. Gede kaya ontong. Lan jenenge sogo ontong. Oh. Niki damele napa? Sakarepmu mesti mandi. Oh, Sakarep atimu. Ana mikir. Nggih, kula terami, Pak De. Sumbaro dhisik mari oleh keris ki lho rek. Aku oleh keris. Iki lho, aku oleh keris. Iya. Oleh Oh keris. iya. Eh, Keris apa jenenge? apa? Apa, Mang? Oh lah. Apa, De? Tak kena gepeng apa, Tang? Apa ya? Sogok lho, sogok. Sok ontong. Iya, sogok ontong. Wah, bener-bener. Kale, nggih. Kapan ana tele? Ya. Cocok mek rupamu sing kaya ngono ganteng. Tak kei pusaka. Sejak. Apa? Anakku iki ganteng. Heeh. Kok mbak kei kocok. Rumah samu kocok biasa. Iki
kaca Brenggala. Kok Brenggala sih, Cak? Lho, Benggala, Breng, Breng. Brenggala. Khasiate Gunane go adohan diwasno teko kene wis ketok. Oh, ngono, Pak Dik. Nek ana wong nyolong diwasno teko kene wis ketok. Lho, Apa? raiku kok gede. Iki dudu kaca Surya Kanta. Brenggala. Iki kaca Surya Kanta. Aku imu cilik kok saiki dadi gedhe. Lho, saking ampuhe pusaka iki. Lho, dijaga nak. Iya, Mbok. Bewekmu cilik. Kene nang ngene dadi gedhe. Tak panono teko pakdemu. Sing ati-ati lho ya. Nggih, Pak Dik. Kare siji putuku sing ngatesani. Ya, aku. Nggih. Sing apik ngomong ambek pakdemu ku sing apik. Ya. Dik, Dik. pangestune. Pangestune. Kula nedhi piandele. Kula nitip andele. Ihi. Ihi. Kok aku to? Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora pengajian rek. Iki kudu luk salam dhisik iki ampun petung ampuh iki. Luncat kabeh, Dik. Apa, Dik? Luncat, Dik. Riyake, Dik. Ya. Assalamualaikum salam. Nyai danang kae dhek nang iki bakal tak tumbak nek kutuku depek. Sampal Iki apa, Mak? Tak ada apa, Mak? Ngene, ngatek kono. Iki piandele makmu biyen. Sanalikane dadi tanda, gorene sik meneng ngomong. Ngene. Iki gongseng kencana. Kon masih gak iso ngremo. Dinane iki kesabdo gongseng dadi iso ngremo. Iya. Melalui ngeremo Jawa Timuran. Iya. Wis tetelune rungokno kabeh. Sing ngati no jalan, mbok napa-apa kandel telu kenek popan. Tapi aja lali nek wis mulya elinga barek mbokmu. Oh, nggih. Aku tak bali nang Gunung Kendil ya. Ya. Gunung Kendil. Kok kudu pucangan ya kendil. Lho, Bu. Sita. Pucangan iku sebelah ana gunung cilik ngukur kaya emuk. Ya iku Gunung Kendil. Kon aja kakan cangkem. Tak idone lho kon kok. Cak. Wis antum Basuki, Cak. Pen aja eling aku, jek eling anak-anakmu iki, Cak. Gak iso nyangoni apa-apa, Cak. Nyangoni apa? Engko tak transfer, Cak. Tasmu ku apa? Bahaya. Sampe tak duwe HP ta? Gak duwe. Gak duwe HP. Wis ku gampang. Engko tak gawak-gawakno wedhus ta apa, Cak. Aku matur suwun Ya, temenan, aku Cak. tak balik ya. Balik, Cak. Jadi, Hati-hati, Pak Dik. Waduh temenan aku. iya kena asma ya, Nek. Dieling-eling, Nak. Mongko sing eling ku cuma padhemu tok. Kon dikeki piandel apa, Ir? Keris, Mbok. Endi? Iki aja sampe kok sebetno Gunung Jogrok. Kok sebetno Segara Asat. Lah nek disebutno banci, Mbok. Mati goblok aku kok tebet-tebet banci ku. Arek-arek ku nandi sih rek kok meneng ae. Ya. Kon itu pusaka apa, Kali? Kaca, Mbok. Kaca Kaca. Brenggala. Kaca Brenggala. Iku iso digawe niteni wong sing kabeh tumindak elek nang kon iso ketok nang kaca Brenggala. Iya. Kon itu piandel apa, Nak? Sumpah konsen lho. Ajar. Lah sampe dipasang nak tangan ya aku senang sesuk. Pesene mbok iku digawe sarana kok nyambut gawe piandel, gawe kekuatan.
Mbok wis gak kuat nandi-nandi nak mbok nang omah wae. Kok nyambut gawe wong telu. Iya. Wis Mbok, aku tak budal nyambut gawe. Aku nyuwun pangestune, Mbok. Kon iki dulurmu ora. Monggo sing iso ngayomi dulurmu loro. Aja sampe kepencar-pencar. Sinek saya terpanggil bumi jagat saisine. Selamat. Budal ana. Budal. Pamit, Mbok. Mbokmu gak nondong budal ana. Aku yang njaluk pamit. Kalek. Kowe anak tengah. Sing ngerti ambek wong tua, sing ngerti ambek dulur. Aja sampe kepisah-pisah mek wis uripmu mulya ya ora. Eling cacakmu, eling adikmu. Tak ijabahi seger waras. Budal anak saiki aja ngeteni meneh. Budal. Nyuwun pamit. Budal. Kepeng. Kok iki anakku paling bungsu nak. Cara mbok iki yo gak teko-teko nih kalau kon cilik dhewe nak. Panjane kon iki gizi buruk. Tapi kon itu piandel gongseng. Mek ono apa-apa sampeyan gongsengmu gak kira terjadi apa-apa. Selamat kok nak. Nyambut gawe. Toto cacakmu kabeh nak. Ya wis dong budal. Arek-arek lho tak kon budal iku siasatku. Mek ana arek telu iki aku terganggu. Anakku siji, loro, telu wis budal. Aku tak budal dhewe dolek lanangan. Kompak kebakyut. Oh niku padha niku pacak ombrano brek. Oh, kok geger, kek gelo. Walah, gelane bre amblek. Sapa jenenge? Lha iku sapa? Siapa jenenge Mang? Amblek. Amblek. Iso kowe muni? Gak iso. Mangmulo belajar pantun. Piye pantune contohnya? Pantune ngene. Kitab Witaga. Ya ora iso. Oh iya. Aja wong pantun cek cetha ngono lho. Iya. Sujono iku panjak demung senengane kleru. Panjak demung jenenge Sujono. Mantap. Senengane lak mimpin wiyaga. Cakep. Nek nabo rak karo sila. Cakep. Wonge cilik anake sak donya. Kacau. Masih aku ya iso. Alah gelani. Penodok ta iso pantunan. Saya jajal. Ya kanca-kanca kok sing murid jam bareng ya kompak ya. Siap. Iya, Pak. Siap. Kemana ya? Hah? Wong iki jenenge Taji. Wah, pinter. Maklum sih. Iya. Para esuk mangane mesti roti. Oh, jelas. Penggaweane ngeritno sapi. Mesti. Jenenge Taji iku Irunge gede.
Haji Ulu irunge gede. Stop. Ya iku tak pikir. Kacu. Wah kok iso. Wis rek ya. Aku iki memenuhi tugas. Ditugasno Gus Lurah. Soale anake wedok sing mayu ilang musna tanpa jejak. Tanpa jejak apa? Tanpa jejak apa? Apa iki? Tanpa jejak apa? Lah iya apa? Apa? Tanpa jejak. Iya. Ya wis tanpa jejak ngono lho. Ilang musna. Lah iki aku iki woro-woro. Woro-woro padha karo Kondo-kondo padha karo menyebarkan isu yang tidak benar. iklan pokoknya. Oh, Menyebarkan berita. nah, menyebarkan berita. Mana? Aja guyu ta, Bri? Kacau. Aku ki aja kok barengi. Cek wong jelas. Enggak. Nek kitung dadi suarane koyo iku. Tong. Yo gak. Tidak banyak lah angel. Woro-woro kula niki anake Gus Lurah niki ilang sinten-sinten sing nemokaken nek lanang dijodokaken tapi nek wedok didadosaken dereke senara wedi. Woro-woro. Kok gorongane wong cok-cok. Kacau. Woro-woro putrane Gus Lurah niku ilang musna tanpa jejak. Meneki kawas deh. Sapa-sapa sing iso nemokno nek lanang iku dijodhokno karo anake Gus Lurah, nek wedok dijadokno karo anake Gus Lurah wedok didadekno dulure senara wedi. Woro-woro. Yo, gane Gus Lurah niki ilang sing namine Nana. Larene ayu. Ilang tanpa jejak. Sinten-sinten sing sagetaken nemokaken nek lanang didadosaken bojone tapi nek wedok didadosaken dulure senara wedi. Waduh. Orane sing jebot sik. Tambah pedit. Sinten saged nemokaken putrane Pak Lurah wedok ayu meni. Nek lanang didadosaken bojone tapi nek wedok didadosaken dulure senara wedi. Iwir. Kacau. Serius. Orang-orang sing serius. Serius. Ya, Serius. Woro-woro itu mau lho, Pak Haji. Oh. Woro-woro. Agam. Sinten kewawon sing saged nemokaken putrane Pak Lurah wedok wayu meni-meni. Nek nanang didadosaken bojone, tapi nek wedok dadosaken dulure senara wedi, tekan. Waro-waro, sinten lha iki sapa? Kula arep ngleboni mriku, Pak. Awakmu? Nggih. Ngleboni iki? Nggih. Apa yamot? Ngleboni sayembara. Oh, ngleboni sayembara. Nggih. Jenengmu sapa? Jenengku Mail. Mail. Nggih. Oh, lha iki sing marung niku. Kacau. Kok lambang.
Leboni sayembara, Pak. Leboni sayembara. Catet. Tanda tangan dhisik. Nah, ngono tak catete. Awakmu tuwa tanda tangan jenenge ya piye lho. Mboten saged, Pak. Mboten saged. Gak iso. Mboten. Gak sekolah kon. Mboten. Wah, padha karo aku. Sapa jenenge? Mail. Maling. Mail. Maling. Oh, alah balik ngene ae. Mail. Tanda tangan. Mboten saged, Pak. Masalah. Gak sekolah kon. Mboten. Padha. Ngene. Tap jempol. Jempol saged. Nah, sisa. Nah. Aduh. Kenapa? Sampeyan tutuk, Pak. Sing nutuki sapa? Sampeyan. Tak tutuk iringane apen-apen kuwi. Getoke, Pak, getoke. Getoke padha ludur getoke kene. Wis aku tak woro-woro neng kok ben teko maneh awakmu elek kok. Wara. Sinten sing saged nemokaken putrane Pak Lurah. Wayu. Iya. Nek lanang dijodohaken tapi nek wedok dijodohaken dulure Sinara wae. Wara alah kene lho. Iya, Pak. Sampeyan karo, Pak. Lah lebone niki patemboyone, sayembarane. Sayembara. Ngono, jenengmu sapa? Gale, Pak. Gali. Nggih. Tegale ngalih. Yo. Gale ngoten mawon, Pak usah tegale. Oh, gale kok tenawon tak lho. Maksudnya gale tok. Oh, ngono. Nggih. Gale tok. Maksudnya niku GALIH. Oh, G A L I H. H. Nah. Galih Tandra Kirana. Tak tambahi. Nggih. Sae. Angsal, Pak. Oleh. Oke, Sapa ya oleh? Nggih. Napa? Tanda tangan. Lho mboten saged. Alah. Mboten saged kula tanda tangan. Kan gak iso. Mboten saged. Ya iki sing tak arep-arep. Tak pikir. Dibalik. Ngene lho. Awakmu ku ngene. Pripun? Lah. Ya ngene iki cek cetha. Sidik jarimu iku. Lah iki kok isane nek gak cetha sih. Lah ngene. Kok tambah ditoto sih, Pak? Sing nutuk sapa? Lah iku mang. Loro sih. Loro. Ora aku nutuk iringane kok. Wow. Oleh ya? Oleh. Oh, nggih. Sik. Wara. Assalamualaikum. Alah, waalaikumsalam. Kene lho paling awak kene borsari boro. Nggih. Heeh. Kok niku tanda tangan kene lho. Tanda tangan. Mboten saged e. Mboten saged. Oh, alah kon niku. Tak contoh ning kene yo. Ngene. Nggih. Plak. Lah, terus ditutuk. Kacau. Kon niku. Apa? Apa? Jempol aku kok tutuk. Enggak. Kok tutuk kok. Dicuri. Oh, padu karo iki nek. Nek iki gede-gede iki percaya, cara nyekel maling cek sebet belang mati. Lah awakmu lho iso kaya peniti katene ngleboni sayembara iki lho. Aja nanya sampean. Bisa. Piye carane? Ayo. Lho. Tenang ae. Wis disangoni aku pisan. Sangoni pira? 5.000. Lho. Oh nyekel pramuk sangoni 5.000, sangoni ilmu tak opo. Oh, tenang. Sarone pusaka pisan. Lho. Iki pusaka. Nggih. Alah gongseng ini kok. Apen-apen. Apa-apa. Apen. Kon kok cilik mentik. Heh? Imut. Nyimut. Nah, ya. Ngarani R ya gak iso. Iya. C. Laler, muser. Mikir. Ya iki. Ya iki tak mikir. Lek
muser. Laler, muser. Lah ora itu gak cocok. Kok laler kok muka. Baik. Laler. Oh, lho yo. Laler. Muser. Ah, laler bulat. Kacau. Wis, nek iki aku percaya, awakmu gak percaya. Senajan awakmu nggo pusaka kaya apa, alah. Kok diceket. Telek. Adil. Wongko kon. Gak percaya ya wis. Gak percaya. Apa? Foto kamu wis kaya benih. Apa? Iku mlebone sayembara tenantang. Sumpah boten. Wong kok iso ngawake kaya wayang ngene ya. Ya apa? Wes saiki ngene. Kowe golek ana. Nek petuk gon nang pendopo utawa tak parani. Ya, Pak. Ngono ta? Iya. Ya wis aku tak pamit saiki, Pak. Iya. Tak golekani. Golek ana. Nyun pamit, Pak. Iya, wis. Gonggo ketemune, Pak. Oke. Tapi enak ta? Kena garo sih rasane. Garo. Ayo dirui. Melek kok. Gelem tak gak? Gelem mo. Enak. Lah wong loro e. Heh? Wong loro e. Lah karep piye? Bareng ngono lho. Loh. Bareng. Kon kok ditowunyu ngono kok kon yo. Loro kabeh. Situk-situk ae. Kok jadi bareng-bareng? Iya bareng. Kon kok gak nolak? Jare enak. Iya enak. Didum ae dinone. Hitung ta? Ya apa ngedume dinoe? Wah, kesuwen cara ngedum dino. Senin, Selasa, Rebo melok aku. Syutingnya iki lho mek pisan tok kok Senin Selasa Rebo. Ya apa rek iki? Senin, Selasa, Rebo melok aku. Kamis, Jumat, Sabtu melok awakmu. Lah minggune? Ya arek cek suntik nang gone Puskesmas. Cek kon. Iya bener kon. Iya. Minggu prei yo eman. Nyetel Doraemon dino Minggu iku. Oh iya. Lah kok bergono. Wayahe yo. Iya. Ayo ta dijeber. Iki lho ketara suwe gak digawe sih. Suwe gak digawe. Oh, wis wingenane. Sing ngombor rek bangkeane dawa arek iki. Ya menen. Ya aja takut di. Kang ayo, mininitku wis gak kuat iki. Yo ayo. Ayo. Katiku prepro iki.
Kowe no. Aja tolong. Aja tinjai musuh goblok. Iku ngumbas ning wae oye iki. Nakal. Wah, kurang ajar. Bapak. Awakmu cilik ngene wani garai aku, Kak. Ya bapak. Kon tak kerayan lho, Kak. Jelas. Kon lapo kon mrene, Kak? Sampe kate apa? Nah, aku kate iku nyolek anake Manura. Aku kate diadel-adel. Bu, melok enak goblok. Iya. Iya. Ya. Kon wis tak gurung. Ayo. Ya. Kon kok tambah melok sih, Pak. Melok sih. Kaole. Sopo awakmu? Dengar ya? Burung. Nah ya. Gepeng. Oh, gepeng. Iya. Iku. Minggir sik. Mir. Minggir. Wis. Ha iku. Ijo-ijo iku, kon kate muslimatan kon. Jenengku Mail. Kok ora jenenge Hei, jenengmu sapa? Aku tak Robi. Wani-wanine merkaos arek iki. Wah, Apa merkaos iki? Perkosa. kaos. Sik, kon Mail. Iki sapa? Aku Galih. Oh, Galih. Iki saudara kembar telu iki. Ya. Ya. Oh, Al koyo anake Ahmad Dhani sih. Ya. Ya apa? Al, Jumali. Adani lapo daerah Jumali. Raine kok tletong e. Ulurmu ganteng, kon kok welek dhewe. Iya ta? Iya. Wis tak braine api-api lho, Mang. Wis. Jaluk apa arek iku? Njaluk apa kon? Es krim, pentol. Jaluk apa, Bang? Ya omah. Takonono kok iso nulungi arek iku lho. Awak dhewe digagalno. Ngono ah. Takonono. Kon iso aku mau tulungi ku lha apa? Kualik. Kon goblok tancene temenan. Iki lho takonono kok iso nyelametno iku lho. Takonono arek iki, lha apa iso nyelametno? Wah, gak ngerti cerita. Rungokno. Iya. Makane dipikir. Wis. Ceritane ta. Merkosa arek wedok. Aku seneng barane Walura. Awakmu wong telu iki gagalno rencanaku kate mraoso sing jenenge Nana iku. Karepmu piye? Oh, gak iso. Lah apa? Nantang. Sing kereng lho, Kak. Nantang. Sing kereng, Mas. Aku tak kereng ya? Sing Ya. kereng. Oh, gak iso. Iku perbuatan sing kurang ajar. Aku ngleboni tayembuk. Apa mang jenenge? Ngleboni takoyaki. Oh iya. Saya Boro. Aku ngleboni sayembara. Goleki anake Gus Lurah, tibake kok gawa. Iya. Ate lapo? Iso gak iso anake Gus Lurah tak gawa. Tak kekno bapakne. Mari ngono. Aku dirabekno. Tibane kon yo seneng bareng anake Iya. Gus Lurah. Aku yo gak nrimakno mergo aku yo seneng bareng anake Gus Lurah. Terus karepmu? Lho, kon iso nggawa anake Gus Lurah, lek iso nyempalno bauku. Oh, tak turuti, Dik. Oh.
aman. Kon iki apa sih ngomong ngono aku? Kon iku nulungi anak Gus Lurah. Iya, gelut sing keren. Sing kero. Plankton kok tak kandhani. Gelut kok tambah ngene iku lho ya apa sih kon? Sok plankton itu lho. Lah cilik motone siji. Wes. Nek apa iku jenenge gelut gak nemokno sapa sing menang, ya. Kon duwe ajaji apa? Arek katinggaran kepang. Ojo nanyek. Kegeran ya. Burung. Ya wis. Lho, jenenge apa? Jenenge apa? Jelasno iku jelasno kok. Yo. Jenenge apa? Jenenge apa, Mas? Gongseng Sakti disangone Pak D. Ya. Jenenge Gongseng Kencana. Oh, ya. Kok ngerti ya? Karo. Iki Pusaka Sakti jenenge Gongseng Kencana. Jenenge Gongseng Kencana. Oh. Jenenge. Lah kan yo ngono. Kayak Gongseng Kencana. Ayo dibaleni. Ayo baleni. Iya. Gongseng Kencana. Ah, gatel. Cari sapa gatel kok gak gatel ya? Gak gatel. Cari apa gatel? Gak gatel ya. Anak baje apa dikekena apa dia apa dikekena apa tido apa dikukuku apa deye apa dikekena apa dia apa dikekena apa tido apa keren lo iki apa deye Ya aku temen atau di patung iki Ya rek. welek tapi lek dadi patung. Hah? Welek. Apa? Ya aku temen atau di patung iki rek. Ya. aku lupa dong Iya. Ya tolong pok rek. Mau. Aduh. sama aku Ya aku ampun lho. Mau. nyanyi mang enak Kukurno sing pinggir kiwa, Peng. Gatel, Peng, dari patung, Peng. Iya. nyanyi lo enak Mau. nyanyi mana yuk Mau. Peng. Mas. sing tengah gatel lho rek Peng tolong aku, Peng. Gak usah. Wis ampun. Ampun, aku gak ngarep balen meneh. Ampun ya. Ojo. Ampun. Ojo. Aduh, Peng, awakku koyo ngene, Peng. Aduh, aku koyo manusia kayu, Peng. Piye? Piye le? Pun ketemu. Ketemu. Ampun. Endi anake? Lari. Hilang sudah anake. Nang do kene. Luare ra enek kok, Sok. Enek. Lah iki nyisen kene. Endi sing nyolong? Iki Itu lho. berdua. Mahal. Dudukin Pak Bayan. Ya iki medeni, Peng, aku dadekno maneh, Peng. Mau. Iki lapo iki kok meneng ae? Gongseng sampe nyek mau. Lho. Tanya iki dadi ngene iki. Iya. Sik. Tak jajake. Ya. Guyu. Ketiban aku yo melok guyu Wis saiki ngene le. Iki diserano karo polisi. Iya. Iya, Ya. tapi aku aja dadekno patung ngene, Rek. Ampun aku. Pak Bayan. Aku Kon? gak melok. Dadi apa? Jaluk dadi apa? Aku dadi wong normal, Pak. Normal? Sing akeh aku. Bekakas bukan normal. Iya. Patung galen guyu. Oh, wis uripno le. Enak ya. Uripno bekakas ya. Tenan. Bekakas ya. Bekakas. Kakak sih kok. Lho, Pak. Kaya apa, Pak? Ngene. Hei, bekakas iku sak ujur kene lho. Urip ngene. Sampe dak ono. Iki lho kok ngene ya kok. jebol iki Pak Ya, urip. Urip. Sepurane sing akeh, Pak. Saiki tak takonane. Jeneng apa? Robi, Pak. Sing iki mantap Pak persoalan apa sampai kamu nyulik anak lurah? Dene iki kula seneng kali Yogan Pak Lurah. Seneng gak ngono le carane. Kon ganteng, kon yo ganteng. Kok rewangi nyulik lamaran, gelem gak gelem dilamar, oleh gak oleh didodoki omahe. Iya, Aja kok nyolong. Kowe gawe kesro nang negara. Urane. Cek kon. Ya, saya.
Ya. Kon iki. Bengos landep, Dik. Brengos iki. Sadar tak kon? Sadar, Sadar, Pak, sadar, Pak. Sadar? Nggih. Teman? Temen, Pak. Masih sadar tetep kena hukum kon. Nggih, Nggih, Pak. apa? Wes. Iya Pak, aku mangkane Nah. diperkaos. Heh? Jadi berkaos. Saya diperkosa. Iya. Harus sindi. Iku jarene enak ngono, makane aku rondok gelem. Oh, enak. Kamu rada gelem. Iya rondok gelem. Ben nyacak. Kacau. Apa namanya iki, Wak? Wes, sakjane, Nduk. Malinge wis ketemu. Saiki milio. Arek telu iki kok senengi sapa? Wes, kon sing nglakoni. Ayo, milio sapa? Ki Bandeng. Aku. Wah, iki nyambut gawe dodol anu warung bag-bag. Warung bag-bag, bakar bag-bag, Keliru. Apa? Ikan bakar. Heh? Ikan bakar ikan. Ya. Ha, milih ndi kon? Oh, jelas milih. Iki kerja apa? Heh? Kerjamu apa le? Tuh sembarang ya. Sembarang. Iya. Apa ae? Apa ya? Apa ae kok apa ae? Lah ya apa? Kalau kerja apa? Lah ya apa? Golek-golek yuyu ta ya apa ngono lho. Lah itu sih gak pikir. Terserah. Patu. Aku dikon milih ta, Pak? Awakmu milih ya. Wong sing nglakoni iki awakmu. Ya toh? Saiki milih sak karepmu telu iki endi? Asalkan jangan iki. Iki kan waduh wong buahan iki. Luruan. Lah aku ae aku. Nah, Kang aku sing Nah. nomor. Ya. Kabeh gak oleh ta, Pak? Ya. Lho, Oh, geragas. kon iki kok kabeh gak oleh terus kok kek endi ae? Tidom rong dino, Ding. Rong dino dhewe. Iya. Oh, sak minggu nyuntik lho kon. Rada kabuk arek iki. Ayo milih. Mo rada greget lho kok jane kok. Ya apa? Aku ae ta. Nah, Ya apa ya apa? Ngarepan si wedok koyo iki. Iki ae, Pak. ya. Iya. Lah jalan kono. Yo. Ya pantes ya, Pak. Ya iki sing kok pilih. Iya. Ya iku sing tak arep-arep. Hendo. Wane iki ganteng-ganteng kok lapo milih iki arek iki? Soalnya hari ini tulus, Pak. Maksudnya? Yuk, tidak pernah menyakiti hati wanita. Oh, aduh. Iya ta, Pak? Iya ta. Alah. Anjay. Kon tidak menjadi orang wanita yang pembohong. Bagus dong. Jalanan aja penghibur ta. Pembohong. Lo alana. Mama aku. Nang kene kemana apa nak? Yo, aku dadi mantunya lu saiki nak. Saiki dadi mantune lurah. Iya. Ya Allah. Seneng dong. Seneng aku. Seneng dong. Atasane aku iki wong gak duwe, Cak. Hah? Dadi mantune lurah. Iki calone bojomu nak. Iya. Wis pokok aku setuju nak. Yo, yo. Ya tak restoni. Lho. Peno, Cak. Loh, oh tak. Iya. Siapa mah? Iki gede aku biyen. Ya, pere mama re. Iki lah itu mantu kok malah ngungkit zaman biyen gendaan biyen. Ora masalah. CLBK. Aja ngono rek. Wong biyen ae tak tolak saiki maneh koyo ngene gak arep aku nak. Sing penting aku iki mulyakno anak. Bener boleh yo anak, tapi lantaran teko aku. Iya Cak matur suwun Cak. Iya. Lah rek wedok iki ketemu anak loro iki sing diarani gara-gara Tiga pendekar sakti.